Ala iling-iling Kulu mauulu denta sabenbensa bengkang dan lahirken falil mauti Moko krono mati, iku yula duden lahirken sopo maulud. Walas tulan ora ana sopo ingsun, iku a ningali sopo ing Sun hayyan ing wongkang uriplisaiin krono Suwiji-wiji Yuholla Duden. Kekalaken sopo Hai Tajarot ngetaana sopo siromina Dunya sangkinging Dunya. Fa inna ka'krono sak temeni sira iku innamasaqotta angin pesen lok kur sapa ila dunya maring dunya wa anta hali utawi sira iku mujarrad wong kang dhewe wa afdhalusyae nu dalu utamane swi jiwi-jiwi nil takang merkoleh sapa sira min ha saking dunya fa innahu krono sak temeni afdhalusyae iku mata perhiasan qalilun kang kedi Yes mahil lukang bakal rusak apa mata wayan fazdulan entai apa mata wa kamin azizen pirang-pirang utai wong kang mulya iku azaba ngilangake apa opadah rumangsa izzahu ing kemulyane aziz fasbaha mangko dadi sapa aziz iku marhuman wong kang den rahmati wong kang den welasi wakutkan lan teman-teman ana sapa aziz iku yuhsaju den hasudi sopo aziz Fala tahmad mongko sapa sira dunya ing dunyo walakin lan tetapi ne fazu mongko nyela sapa sira ing dunyo wa malan iku apa balusain utai pakarti suci zamma kang nyela hu ing syek sapa Allah Gusti Allah yuhmadu kang den puji apa syek terlahir untuk mati Ketahuilah bahwa setiap sesuatu yang terlahir dia terlahir untuk mati meninggal dan aku tidak pernah melihat seseorang yang hidupnya kekal abadi dan lepaskanlah dunia karena engkau turun ke dunia tanpa membawa apa-apa. Dunia terindah yang engkau dapatkan adalah perhiasan yang sedikit akan rusak dan habis. Betapa banyak orang terhormat yang terombang ambing oleh zaman. Kemudian ia menjadi orang yang perlu dibelas kasihi, Padahal sebelumnya ia adalah orang yang pernah dihasudi. Maka janganlah memuji dunia. Apa yang ada dalam benakmu? Apa yang kau pikirkan sehingga kita memuji apa yang dicela oleh Allah?